gede bojoku iki. Ora lek balik-balik ke Jopan ya. Ah. Omah yo ning dapure. Wis 3 tahun omah-omah yo ora ana perubahane. Kursi tuku yo kok ngene. Omah pawon ana ning jaba. Lungo nek ndi le ah. Ku kerja apa ngene iki? Kok apa wangi? Anane-anane ning kene ya. Song kok iso kok ngono. Wong ranae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berkondi le, Mas. Yo kerja lah, Dik. Kerja apa? Nah, iku garap sawahe tonggo. Kerja kan sawah terus. Urip ora tau ana perubahan, Mas. Mas. Yo emang gini ya lah kok ngomel-ngomel iki mangke sambet kondi. Aku yo isin ngono ambek kanca-kancaku. Urip ngene wae. Aku yo kepengen kok kanca-kancaku anggar minggu dijak shopping bojone, dituku iki bojone jak jalan-jalan. Urip kok kok ngene terus. Kemak bojomu iki wis kesel mulai mbok gawe. Wis ora mbok gawekno kopi, ora mbok tawani mangan. Malah ngomel-ngomel. Kemang kerja kayamu piro? Jujur. Nek kowe mbiyen arek pas waktu nikah karo aku, jarine sayang karo aku, gelem tak jak urip ngene iki, gelem tak jak urip susah. Lah kenapa malah saiki kowe ngamuk-ngamuk aku ngene iki? Di orang ngene terus ah. Kok ya isen njak ngene terus. Ndi kayamu? Oh iki kayaku. Mang bayaran iku mang garap sawah. Semene blok Mas kayamu. Duwe semene ku lho. Ora cukup dinggo tuku beras. Apa meneh dinggo tuku lawoe make upku. Ya awas Dik, sabar go Dik. Lah anjen kayane Mas iki semono. Wong anjen kerja nang desa. Urip mbok atur kok ngene terus yo. Kere Mas, Mas. Wes ah, sak seneng dhewe. Oh no, mangan karo murah karo. Piye bojoku gak mau. Gak kenapa. Aku sabar di sini. Ndi kowe? Apa minggat lah. Lho kok minggat terus uripku kepiye? Ora ngurusi. Iso ora iso, aku njaluk pegat karo kowe. Hei, Dik aja ngomong ngono. Pamali, Dik. Aku serak kuat, Mas, urip kok ngene. Ya wis sabar kok, Dik. Sesuk lah Mas tak ngumbut gawe sing liyane. Sing koyone luweh berah. Kowe awet ya ono ya ene omonganmu ya kok ngono terus, Mas, Mas. Lagi urip ngene lho, Dik. Lah kepiye? Sabar sik kok, Dik. Ora iso sabar, sabar kowe sentek. Wis aku ora butuh karo duitmu. Pek niku duitmu. Aku lunga. Aja lunga e. Gak usah. Urusi aku terus. Dek. Wis. Oh.
Soalnya Mas Nanda iki kok sene pol. Salah bojoku nututi aku. Apa wae. Lha lho Mas. Balik di jalanan. Dah, pi bojomu. Wes, Bu. Anu. Iya, tak peget ta. Lah iya, Dik. Wes tak ngomongi bolak-balik kan. Bojo kayak ngono mbok rumati. Mending ngalker aku aja kan. Enak. Lah iya Mas, makane iku. Bojo kok kerjane tani terus. Aku ngasih kesel. Nek duit blonjo ora tau luweh. Aku yo isin lho Mas. Ya wis ayo melu aku ae. Ya wis Mas ayo. Engko salah bojo ku budak aku malah ngacau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mas Rek. Monggo Mas, pinara. Nggih, Bang. Wonten apa iki, Mas, kok? Mriki. Ngapen lho, Bang. Niki kan mesjide teng desa mriki kan nembe direnovasi. Oh, iya, Mas. Nah, niki kula diaturi saking panitia ndata warga. Mbok menawi wonten sing badhe nyumbang. Nah, niki kula aturaken teng bencing. Nek bencing pengen nyumbang, nggih monggo niku saiklase mawon, mboten wonten paksaan napa-napa ngoten. Ngono ya, Mas. Nggih, berarti masjid iki apa di tingkat ngono ya? Nggih, Bang. Diperlebar malih. Soale kan bangunan pun dangu. Sik ya, Mas, tak jukuk duite sik ya, Mas. Nggih, Bang. Ngapunten ya, Mas, tak nggih. Nggih, Bang. Niki wontene semanten. Mboten napa-napa nggih. Nggih, sing penting gancing ikhlas. Nggih, kula ikhlas. Matur suwun banget nggih. Nggih, kula datang nggih. Nggih, nggih. Lho, artone kok di GKI teng mriku pripun, Bang? Nggih, Mas, nek mboten ngoten ora uman karo bojoku, Mas. Ngoten nggih. Ngoten mawon malah lagi kena musibah aku, Mas. Lho, musibah napa? Bojoku minggat. Guru-guru tak jak urip koyo ngene iki ora gelem, Mas, wong. Takon sabar lho Mas. Suatu saat dek yo ono musisi teko ra. Ono rezeki teko kan yo ora reti. Tapi dene wis ora sabar malah pengen minggat. Yo wis Mas tak ikhlasno lah. Lah piye? Tak kandung yo ora iso ku. Nggih sing sabar mawon iki, Bang. Nggih namine cobaan hidup nggih ngoten niku. Jempon kan, niki kula badhe neruske malih data pendini warga-warga Tiani. Nggih Mas, matur suwun. Mboten lan minum riyen. Mboten apa-apa mboten usah. Nggih, nggih. Matur suwun. Nggih, nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Atas-atas nggih, Mas. Kerjaan kan Mas Trek. Aku apa dari kerjaan ke Mas Trek gini. Ya ketemuan gini. Kan Mas Trek gini. Loh, belum ngerti kan Mas Trek gue sing baik juga. Ini Mas mau coba terima. Iya sih. Dari saya sih Mas Trek ini terakhir nih kok. Iya Mas. Setelah aku yo seluruh pengerjaan karo Mas Trek iki yo werti dhewe aku gak kerja.
engko nek duwe pekerjaan masrek kan iso kebutuhan awak dhewe. Ya mungkin kowe keterima ya, Mas. Enak, rock, rock, and fresh. Maafin dulu mas, aku
Oh ya wis gak apa-apa. Sing biyen biyen. Wes tak kubur kabeh kok, Dik. Wis iki bojone sapa, Mbak? Ya untuk saat ini sampai detik ini aku memang belum di bojo. Ya wis. Nembangke bisnis wae. Sampeyan maaf ya, Mas. Oke, ora apa-apa. Wis, Mas. Kabar.